lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Aku lo bungut oleh pae ya. Sing sunat amit-amit jabang bayi. Sing sunat. Pendak sawan. Loh. Sunat ganteng apa-apane kok? Ya iya. Rupane wis perot, ayu. Wah, Iya. ngoni-ngoni sapa? Mas aku ya bojomu tol. Ora. Bojoku ayu kok. Ayo, Bu. Aku lo tol. Ya, Paejake lho, aku lho humor. Wong wedok kok malah playune ning gone wong wedok, ora lanang sing dingan. aja teh sama ini wong lanang ya. Lah iya makane. Ngomongane sing jijik ketoke kurang gizi. Lah iya. Apa wong iki ku? Diundang tol, diomongi tol. Jangan tol. Dicelok tol. Iku ora dices kok iki. Wis sarapan iku. Wis sarapan aku. Lu harapan? Wes, Wes. wes. Arep iki arep apa jalan pone? Aku golek iwanku kok. Wangi lagi. Cari pacarku kowe. Ora. Malah keri-keri. Sayang baik ya Allah. Apa Ayo tol. Tol. Ya. Tol piye tol? Iki wis dijamoni. Wes. Ya.
bukan anak kawinan ya. Loh. Dicak. Dicak. Ya. Kalau totis aku, Pak totis Pak. Dikudak. Kita pemambunan gitu. Pak, kalau totis, Pak totis Pak. Malah dimingi. Apa lo? Pak totis Pak. Susu kemarin guys. Mengat kentul-kentul. Susunya kok kecil. Ada guys. Kentul-kentul. Kentul Pak. Iya Susu joget. aku ke atas. Amin. Oh, Susu kuwi nomah dawa ngono lho kae. Kali apa? Iki lho. Mas Jawa ambungan, Mas Jawa ambungan. Dewa kacau kemana? Ora gaduh. Ora gaduh. Mas cincin ta Mas Jawa. Ora. Mana kok keduren? Lah jenenge ta Mas Jawa, mana Jawa. Mimi. Aku dengan kok dawa ya. Iya. Jadi ngene to. Ya, Bang. Mau ya kuwi padha balik kabeh. Wis kok jamoni wis panas. Jadi ditangkap. Iki paeja apa iki? Piye ja? Nyanyi, iki nyanyi, kudu nyanyi. Nyanyi Nyoja, apa? nyoja. Oh, kaki nyanyi. Dipelake wae kok nyanyine. Barangnya dia pilih pelake wae kok. Yo, balungane dibalake yo. Dipelake yo. Yo, Yo. yo, balungane dibalake. Kalau aku Mas. Hah? Kok selingkuh. Kalau laku, tak apa Mas. Tapi gunung. Sampai gunung. Lakone bet balik. Iya. Oh, ngono ta. Ngono ta kalau Ya, tak. ya laku Kalau tak sampai bet gunung. balik. Ya ora apa-apa. Ya. Yo. Balik kok balik akeh ya, Dong. Ya, bener. Yang bener. Budaya atas ya. Ayo, Pak. Ayo, Pak Syari Nulala ya. Oi. Ayo, ja. Aku nyacak di Taboy kendang belum joget ora nyacak. Itu kok gelem joget. Ini jogetnya kayak apa itu? Ada 5 rupa-rupa warnanya dicampur ke lagu merah muda dan biru. Itu kok gelem joget. Belum joget ngono kok. Meletus balon hijau. Di, sing bletek mau digolek ana ya. Sing bletek mau digolek ana. Meletus balon hijau. Joget kita golek ana. Di sing bletek mau di. Semuanya meletus dar. Oh, Masa udas kabeh malah. wah. Seger bisa. Ayo no.
Wes, pokoknya Diego lagi. Asik. Pokoknya kecet para mati lah anu. Lo malah orang ini kok. Dijaluke sarapan ben gires. Iya. Sing siji iku lho. Waduh, ya Allah gede kabeh. Kita kabeh. Kok sambar bledek mah. Aduh. Syukur bisa Iya, Bang. Ternyata cak balik bareng-bareng. Yo. Dorongane Yo. ternyata. Barengan sekambaran yuk, balen yuk. Yo ditangake yo. Tangi. Oh, tangi.